Para sedherek ingkang kinasih, kita lumebet wonten ing pangabekten peneguhan ningkahipun sedherek Bambang Wiyarji, putra Bapak Soeharto, Ibu Legimah almarhumah, kalian sedherek Evi Puspita, putra Bapak Karsono, Ibu Suratmini. Sumangga pangabekten menika kita wiwiti kanthi satunggaling pangaken pracaya. Bilih pitulungan kita menika pinangkanipun saking sawaberkahipun Allah ingkang nitahaken langit lan bumi, ingkang boten nate nilar ing pakaryaning astanipun, saha ingkang tansah netepi kastianipun langgeng ing salami laminipun. Amin. Puji Gusti Allah Rama, puji Gusti Sang Putra, puji Gusti Sang Rasuci, dadi kaya sawiji. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kasuwargan, Yesus Kristus Sang Putra tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci, rumentaha ing calon pinanganten kekalih sumarambah sadaya pasamuan. Haleluya. Amin. Keaturan lenggah. Sumangga kita sami kekidungan kanthi pratelaning kidung pasamuan Jawi KPJ 323. Mendah neo rahayu tiang gegriya kelayan tansah rumaket mring Gusti. Kita repekaken padha pisan lan kalih. Sumangga. Rahayu tiang gegriya layan tansah rumaket mring Gusti, kang daya mitratu ing kasugi sari binga retanya pinuni seka kapi aniling sabdanya ana bekti ala layan ikhlas ring dalu angluorken asmana miasumuyun kalayan terus enggas mendah neo rahayu tiang semaha layan nunggil tresnanya mring Gusti runtang runtung
klayan sae koproyo lan budi dinten sami ngajeng-ajeng idining Gusti sarwi memuji ing sakita rima klayan pitaje songo tresno dumugi ing janji para sedherek ingkang kinasih, kita badhe nampeni pamaosing kitab suci ingkang kapendhet saking setunggal Korinto 7 ayatipun setunggal dumugi gangsal. Setunggal Korinto 7 ayat setunggal dumugi gangsal. Kasuwun dumateng Bapak Ibu sedherek ingkang rawuh wonten ing ruangan menika tetep jagi ketenangan supados tumindaking peneguhan pernikahan menika lumampah kanthi prayogi. Kalebet juru foto ugi saged ngendikan ning ora entuk banter-banter. Nggih. Monggo pun pikatosaken ya Mas. Ya. Setunggal Korinto 7 ayat setunggal dumugi gangsal kawaos mawi basa Jawi. Mungguh prakara-prakara kang kamot ing layangmu marang aku iki becik tumrape wong lanang yen ora sesomahan nanging ngelingi anane bebaya laku jina becike saben wong lanang duwe somah dhewe lan wong wadon duwe bojo dhewe kang lanang netepana kewajibane marang somahe mangkono uga kang wadon marang bojone kang wadon ora nguasani badane dhewe nanging kang lanang mangkono uga kang lanang ya ora nguasani badane dhewe nanging kang wadon kowe aja padha cegah cinegah kajaba kelawan padha sarujuke kanggo ing sawetara mangsa supaya kowe bisa mligekake wektu kanggo ndedonga nanging sawise iku padha kumpul maneh supaya iblis aja nganti nggodha kowe awit saka anggonmu ora kuat nyegah. Dumugi semanten pamaosing kitab suci binerkahan para sedherek ingkang nampeni pamaosing kitab suci kaestokaken kanthi tumemen. Kita sami sembahyang. Pinuji puji miwah kaluhurna Gusti Allah kawula ingkang satunggal ingkang sinembah dening umat manungsa kanthi maneka warni agami lan kapitadosan inggih Gusti Allah ingkang nitahaken langit bumi seganten saisinipun sadaya ingkang kawula sebat wonten ing asma Sang Rama inggih paduka Gusti Allah ingkang karsa rawuh mitulungi manungsa paring pangaksama lan sih rahmat kawilujengan ingkang kawula tepang ing asma Sang Putra
Inggih paduka Allah kawula ingkang nuntun lampahing suku gesang kawula ingkang sinebat Allah Sang Roh Suci. Sembah nuwun Duh Rama dene ing wanci enjang lumebet siang menika kawula sesarengan brayat Bapak Soeharto lan Bapak Karsono. Kekalihipun kepareng netepi darmaning asepuh inggih kepareng ningkahaken anak-anakipun inggih sederek Bambang Wiarji kalian sederek Evi Puspita. Rancangan paduka kalampahana supados lumantar brayat enggal ing mangke saged dados perangan masyarakat saha dados kagungan tuan ingkang bekti lan ajrih asih dumateng paduka. Kepareng Duh Gusti ing salebeting pangabekten menika kepareng kawula badhe sesarengan anampeni andaran sabda suci inggih eliding sabda paduka. Sumangga Roh Paduka ingkang suci cumadang nguwaosi manah akal budi malah sawetahing gesang kawula. Lumantar abdi paduka sabda saged kaandharaken lan dadosaken paugeran tumrap calon brayat enggal sederek Bambang lan sederek Evi. Mekaten wedaring sabda menika ugi pinangka pepenget tumrap kawula sami tiang-tiang sepuh ingkang sampun sawetawis wekdal sami bebrayan wonten ing tengah-tengahing masyarakat. Sumangga Duh Gusti kepareng kawula nyuwun pangapunten ing sadaya dosa lepat kawula kanistan kawula Gusti karsa paring pangaksama tumunten gesang kawula tansah tinuntun ing pangkrehing Sang Roh Suci. Dumateng para bapak ibu lan sederek ingkang mendhet perangan ing paladosan wekdal menika binerkahan saking paduka malah saged nglampahi nindakaken tugas tanggel jawabipun kanthi prayogi. Sembah nuwun Duh Gusti kacaosaken sawetahing andaran sabda menika wonten ing panguwaos paduka. Pinuji kaluhurna asma paduka Sang Isa Almasih Isa Rohullah inggih Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, mirunggan dumateng Mas Bambang lan Mbak Evi bilih wedaring sabda ing enjang menika kaaturan tema utawi irah-irahan menjaga kesucian pernikahan dan keutuhan keluarga. Saya akan sampaikan lebih banyak bahasa Indonesia supados sederek Bambang lan sederek Evi saged nampi kanthi jelas. Tolong diulang, menjaga kesucian pernikahan dan keutuhan keluarga. Silakan Mas Bambang. Oke, Evi. Baik. Menjaga kesucian pernikahan dan keutuhan keluarga. Saudara-saudara yang kekasih, tidak sedikit pernikahan di zaman sekarang ini dilanda
oleh berbagai macam persoalan. Baik itu mereka yang tidak beragama maupun yang beragama. Baik orang yang mengaku bahwa Allah itu berkuasa maupun mereka yang tidak mengakui akan kuasa Allah. Termasuk orang-orang yang mengaku Kristen pun sering dilanda persoalan. Masalah atau problematika yang muncul salah satunya, yang lain banyak, salah satunya dipicu oleh rasa tidak puas, merasa tidak dihormati, merasa tidak dikasihi, merasa satu dengan yang lain sudah tidak ada lagi kesetiaan, sehingga tawaran kenikmatan dunia, baik itu percabulan, perselingkuhan, menjadi pelarian atas keluarga yang sedang dilanda oleh persoalan atau masalah. Akibatnya, makna perkawinan menjadi kabur. Rasa cinta mula-mula, katresnan wiwitan menjadi tawar, menjadi hambar. Tujuan sebuah pernikahan mulai luntur. Sebab pernikahan hanya dipahami sebagai suatu upacara pengesahan hubungan seorang laki-laki dengan seorang perempuan, dan sebatas memenuhi tatanan masyarakat supaya tidak melanggar nilai-nilai, supaya tidak melanggar norma-norma, supaya tidak melanggar etika moral di tengah-tengah masyarakat. Ben ora dadi gremengane tanggane, tidak menjadi tembang rasan, maka akhirnya pernikahan itu dilakukan. Sehingga jika sewaktu-waktu timbul badai persoalan dan masing-masing tidak lagi ada kecocokan, dengan mudah mereka mengambil sebuah keputusan. Cerai, pisah, pulangkan saja aku di tempat ayahku atau ibuku. Rupanya bapak ibu ya padha wis pisahan, karena tidak di rumah orang tuaku tapi ayahku atau ibuku, berarti ayah ibunya juga berpisah. Nah, bapak ibu dan saudara-saudara, sebagai umat yang beragama, lebih sebagai umat yang beriman, karena tidak semua orang yang mengaku beragama punya iman, maka sebagai umat yang beriman harus taat, harus mengimani bahwa yang sudah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Menapa ingkang sampun katunggilaken dening Allah ora kena kapisah dening manungsa. Maka siapapun mereka, setinggi apapun jabatannya, sekaya apapun status sosialnya, manusia tidak punya hak untuk menceraikan apa yang sudah dipersatukan oleh Allah. Maka perceraian itu adalah tindakan yang melawan dan memberontak Tuhan. Sebagai orang beriman kita mesti paham bahwa pemberontakan perlawanan kita kepada Allah pasti akan ada konsekuensi dan resiko
yang akan diterima. Pasti. Saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus Kristus, terutama Mas Bambang dan Mbak Evi, tentu hal-hal yang negatif yang saya sampaikan itu tidak menjadi harapan saudara berdua. Betul? Oke. Lalu bagaimana caranya supaya pernikahan itu tetap kudus, keluarga tetap utuh, sehingga kehadiran keluarga yang baru itu menghadirkan damai sejahtera di tengah-tengah masyarakat. Saudara-saudara, ada dua hal. Yang pertama, yang perlu Mas Bambang dan Mbak Evi, calon mempelai, sebentar lagi akan jadi mempelai raja dan ratu sehari, juga berlaku pula bagi pengantin-pengantin seperti saya yang sudah teyengen. Berlaku pula untuk kita. Yang pertama, menjaga kekudusan pernikahan. Jadi kesucian pernikahan itu harus dijaga. Ingat ya Mas Bambang dan Mbak Evi. Saudara-saudara, Rasul Paulus menyampaikan pengalaman pribadinya. Paulus berani bersaksi begini, adalah baik bagi laki-laki kalau ia tidak kawin. Wah, kira adalah baik bagi laki-laki kalau ia tidak kawin. Bagi Paulus seorang rasul, hidup sendiri tidak menikah itu merupakan sebuah komitmen bagi Paulus. Sehingga karena Paulus tidak punya istri, tidak punya anak, maka Paulus bisa fokus dalam pelayanan. Ora mikir bojone mules, anake panas, ora mikir bojone wedak entek, lipstike abang malah ireng, wis gak mikir, dia fokus untuk melayani. Dan rupa-rupanya pengambilan keputusan Rasul Paulus untuk tidak menikah itu ditiru oleh para pastor Katolik yang disebut Romo. Walaupun pendeta gereja Protestan juga ada yang tidak menikah, tapi ada juga Romo yang tidak beres, sepakat tidak menikah tapi punya simpenan juga ada. Maka hati-hati. Nah, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, itu belum cukup bagi Paulus. Adalah baik jika seorang laki-laki tidak kawin, tidak menikah, iku luwih becik. Tetapi mengingat bahaya percabulan, baiklah setiap laki-laki, tentu yang sudah dewasa, mempunyai istrinya sendiri, dan setiap perempuan mempunyai suaminya sendiri. Ini tegas, ya, karena banyak orang yang tidak menikah tapi kawin, ya, tidak menikah tapi kawin di berbagai tempat. Paulus tegaskan, lebih baik bagi laki-laki jika ia tidak menikah, artinya bertarak dan betul-betul tidak menikah dan tidak kawin. Tetapi mengingat bahaya percabulan, baiklah setiap laki-laki mempunyai istrinya sendiri dan setiap perempuan mempunyai suaminya sendiri. Ya, jadi sebentar lagi Evi itu istrinya Bambang sendiri. Bambang suaminya Evi sendiri, bukan dipatung dengan yang lain. Paham ya?
paham. Ini harus dijaga kesucian pernikahan. Harus dijaga. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, nasihat Paulus dapat kita pahami bahwa pernikahan adalah monogami. Basa biasane bojo siji. Walaupun banyak lagu-lagu dunia yang menyesatkan anak-anak muda, ana bojo loro. Tapi kekristenan mengajarkan dan Tuhan Allah pun mengajarkan bahwa Adam itu satu, Hawa itu satu. Keduanya menjadi satu. Paham ya? Adam dengan Hawa bukan Adam karo wong lanang. Hawa dengan perempuan tidak. Tapi Adam laki-laki satu dan Hawa perempuan satu. Keduanya menjadi satu. Yang kedua, Mas Bambang dan Mbak Evi, sungguhkah kalian berdua sangat mencintai? Hah? Sungguh? Betul? Oke. Bapak Ibu yang kekasih, saya ingin sedikit membuka rahasia yang agak menarik. Pada tanggal 3 Januari 2019, 20, 21, 22, 23, 4 tahun yang lalu, ada seorang laki-laki yang bernama Bambang itu chat sama seorang cewek yang bernama Evi. Chatnya begini, "Hai Evi," itu tanggal 3 Januari, tanggal 4, ngancin Evi iki rada ndablek mbok menawa. Tanggal 4 lagi dijawab, "Hai juga." Wah, mesra kan? Nah, sing Bambang tanggal 4 jawab, "Kamu sekolah di mana, Vi?" Sing Evi jawab, "Bob Kri, Mas." "Kelas berapa?" "Kelas 1 SMA, Mas." Bayangno kelas 1 SMA waktu itu. "Adik kelasnya Daniel dong." Hahaha. Jawabannya Evi, "Hahaha, karon troco." "Ya, Mas." "Boleh minta nomor WhatsApp-nya enggak?" "Iya, Mas." 085798795719. "Makasih, Vi. Kamu di mana?" Iya, sama-sama di rumah." "Enek apa, Mas?" Nah, iki bahasane cah Betawinan kan ngono kuwi. Nah, saudara-saudara, mengapa ini saya anggap penting? Saya anggap penting ini. Jika perlu, Mas Bambang, Evi, jangan kamu buang ini sampai anak cucumu besok bisa melihat. Ya, jika perlu nanti itu kalungmu itu asli apa plastik? Bang, asli, betul. Ini juga asli, Bu Perias asli. Yang pasti Bu Rias tidak akan membawa pulang. Tolong itu nanti disimpan, Bang V, disimpan. Saya masih punya sampai hari ini, V. Baru 25 tahun Maret tahun depan, masih tersimpan. Dan surat-surat cintaku juga masih ada. Ya, tolong ya disimpan baik-baik. Kalau nanti suatu saat kalian mengalami sesuatu yang menyedihkan, yang membuat kesel, buka itu. Buka itu kalungmu. Oh ya, ini dulu baunya khas seperti ini. Dan itu mengingatkan dan akan memunculkan rasa cinta, wiwitan cinta mula-mula. Tenan, Bang. Kapan aku roh ning peluruan, awas. Ya, disimpan baik-baik. Nah, itu selingan Bapak Ibu. Berikutnya yang kedua.
Kalau tadi menjaga kesucian. Sekarang seorang suami istri saling memenuhi kewajiban. Apa Mas? Apa Vi? Waduh, anaknya pinter-pinter poneh bapak ibu napa Pak Harto? Saling memenuhi kewajiban. Pak Karsono? Oke, saling memenuhi kewajiban. Jadi nak panjenengan nikahke putrane sok do nikahno ning Puncel, iku ndak boleh santai-santai. Bapak ibu juga harus memperhatikan. Aja sing dipikir ning omah, engko piye duitku mau buan ndek iki tak deleh ndi ora iso. Harus serius. Nggih. Baik. Bapak Ibu dan saudara-saudara, pernikahan adalah sebuah ikatan. Ya Mas? Pernikahan itu sebuah ikatan lahir batin. Seorang laki-laki dengan seorang perempuan yang berlangsung selama hidup. Berlangsung kapan? Selama hidup. Ikatan pernikahan berarti bahwa setiap pihak dalam pasangan itu, yakni suami istri, ini Mas Bambang, masing-masing harus melepaskan hak khusus atas tubuhnya sendiri dan memberikan hak itu kepada pasangannya. Angel kaki, angel dipahami tak? Angel. Iki ngertine nak dipraktekno, Bang. Ya. Jadi begini. Masing-masing pribadi, baik suami maupun istri, harus berani melepaskan hak khusus atas tubuhnya sendiri dan memberikan hak itu kepada pasangannya. Dengan kata lain, suami tidak boleh egois, golek senenge dhewe terhadap istri. Istri juga tidak boleh mencari senenge dhewe, tapi juga kesenangan suami. Rada cetha? Oke. Kalau belum jelas, lain waktu bisa ketemu saya, ya. Bapak, Ibu dan saudara-saudara, tidak seorang pun dalam pasangan pernikahan diperbolehkan melalaikan itu mengabaikan atau ngelalekake tanggung jawab, dalam hal ini kewajiban memenuhi kebutuhan suami istri. Wen tak dohno saiki sisan. Memenuhi hubungan suami istri itu hasrat seksual. Ya. Hasrat seksual. Tentu hasrat seksual yang normal dari pasangannya. Dan kita perlu tahu bahwa hasrat seksual, ketertarikan laki-laki dengan seorang perempuan, perempuan dengan seorang laki-laki, keduanya menjalin hubungan, keduanya sepakat untuk menikah, maka kebahagiaan itu tidak cukup berhenti sampai di situ, maka keduanya bersepakat untuk menikah, membangun sebuah keluarga yang baru, dan disitulah terjadi saling membahagiakan satu dengan yang lain. Mudeng, Vi. Ya, mudeng. Nah, firman Tuhan dalam Kejadian 1 ayat 28 berfirman demikian. Allah memberkati mereka. Lalu Allah berfirman kepada mereka, beranak cuculah dan bertambah banyak. Penuhilah bumi dan taklukkanlah itu. Berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara,
dan atas segala binatang yang merayap di bumi. Kemudian dilanjutkan, sebab itu seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya sehingga keduanya menjadi satu daging. Mereka berdua telanjang. Mereka berdua telanjang. Manusia itu dan istrinya, artinya Adam dan Hawa, tetapi mereka tidak merasa malu. Mengapa malu? Itu sudah suami istri. Yang memprihatinkan itu kalau tidak suami istri, saling tidak berbusana dalam satu tempat, itu yang mengerikan. Sehingga, Mas, menolak untuk memenuhi kewajiban seorang suami terhadap istri, atau istri menolak tanggung kewajiban terhadap suami, atau saling menjauhi, neng-nengan, bahkan pisah ranjang, akan membuka celah dari godaan iblis untuk melakukan perzinahan. Kecuali atas persetujuan bersama untuk sementara waktu, supaya masing-masing mendapat kesempatan untuk berdoa. Sesudah itu hendaklah kembali hidup bersama-sama. Sederek Bambang lan sederek Evi. Dunia sekarang ini sudah terlalu banyak menampilkan dosa-dosa percabulan, perzinahan, perselingkuhan, dan semuanya itu dianggap sesuatu yang wajar, sesuatu yang lumrah, sesuatu yang biasa. Bagi setiap pasangan suami yang diikat dalam sebuah pernikahan, ini menjadi perhatian serius bagi kita. Saya pun meyakini bahwa tidak ada orang tua yang berharap anak-anaknya itu kawin cerai, tentu tidak demikian. Kecuali yang kurang normal. Orang yang normal dan beriman tentu berharap anaknya menikah sekali selama hidup. Amin, Bapak Ibu. Nah, Mas Bambang, suami tak berkuasa lagi atas tubuhnya sendiri, tetapi istri, saya tak baleni, seorang suami tidak berkuasa lagi atas tubuhnya sendiri, tetapi istri. Sebaliknya, istri tidak berkuasa atas dirimu sendiri, tetapi suamimu. Tubuh kita adalah persembahan yang spesial. Hidup kita adalah persembahan yang spesial bagi pasangan yang dicintai. Tentu untuk merealisasikan hal itu ora gampang, tidak mudah. Mulai dari kerikil kecil sampai batu besar, mulai dari angin yang sepoi sampai badai yang menerpa, dari lubang yang kecil, lubang yang besar, itulah yang tentu akan dilewati oleh setiap keluarga. Tidak mudah, Mas, Mbak. Tapi jika kalian berdua memiliki cinta kasih yang dari Allah, uripmu taat karo sing gawe urip, maka Roh Allah yang kudus itu pasti akan menolong dan memberi kekuatan bagimu berdua. Cinta kasih bukan lagi permainan kata-kata. Cinta kasih bukan lagi
bermain di tataran perasaan semata, melainkan sebuah keputusan dan keteguhan komitmen. Apapun badai, rintangan yang ada, Bambang dan Evi harus memiliki tujuan yang jelas. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Badai boleh terjadi, rintangan boleh menghadang, tapi keluargaku, aku tetap menjaga kesuciannya dan tetap menjaga keutuhan keluargaku. Karena melalui keluargaku terpancar sinar kemuliaan yang dari Allah. Sehingga Tuhan Allah, Tuhan Yesus dikenal oleh tetangga, oleh masyarakat melalui cara hidupmu, melalui cara hidup kita. Kiranya Bambang Wiarji dan Evi Puspita menjadi keluarga yang bersaksi demi kemuliaan Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kita berdoa. Sembah nuwun Duh Gusti, wedaring sabda sampun binabar. Sanadyan swantenipun abdi paduka sawetawis cinugek dumugi semanten. Sumangga Roh Suci terus mulang wonten ing salebeting manah lan akal budi kawula. Mboten saking kekiyatan kawula saged nglampahi sadaya ingkang prayogi. Nanging awit panguwaos paduka lumantar pangrehing Sang Roh Suci. Kepareng abdi paduka badhe nglajengaken leladi peneguhan pernikahanipun sederek kinasih Bambang Wiarji lan Evi Puspita. Karso paduka ingkang kelampahan, kamulyakna asma paduka Gusti Yesus Kristus langgeng ing salaminipun. Amin. Bapak Ibu para sederek, kepareng saderengipun kula ngladosi peneguhan pernikahan, kepareng kula badhe ngaturaken pratelan nikah kanthi basa Jawi. Ya Mas ya, wong Indonesia iki Jawa. Dadi wong Indonesia ora ilang Jawane ya. Pratelan nikah Kristen. Pangandikanipun Gusti Allah mekaten. Ora prayoga yen manungsa iku ijen wae. Sun karyakake ruang kang sembodo dadi jodhone. Tumindakipun mekaten. Nuli Sang Yehuwa Allah ndadekake manungsa iku turu kepati lan sajroné turu dipundhut igane. Dene tilas panggonane balung iga mau diiseni daging. Iga kang kapundhut saka ing manungsa mau banjur diwangun dening Sang Yehuwa Allah dadi wong wadon. Banjur diajokake ana ing ngarepe manungsa, ing kono pangucape manungsa yaiku Adam, ya iki balung saka balungku lan daging saka dagingku. Iku kaaranana wadon awit kajupuk saka keng lanang. Mulane wong lanang iku kudu ninggal bapa biyunge lan rumaket marang bojone sarta sakarana iku bakal dadi daging siji. Pangandikanipun Gusti Yesus, mulane wis mari dadi loro. Mulane wis mari dadi loro. Mung siji. Awit sangka iku apa kang wis katunggilake dening Allah ora kena kapisah dening manungsa. Mas Bambang percaya dalam hal ini? Percaya? Evi percaya? Oke. Nah, samangke panjenengan kekalih kaaturan jumeneng
jumeneng itu berdiri. Nah, silakan berdiri. Ya, berdiri di situ aja. Ya. Sebelum saya mengajukan beberapa pertanyaan, apakah Mas Bambang dan Mbak Evi sungguh-sungguh mengasihi dan mencintai? Dijawab. Oke. Menapa panjenengan kekalih nyuwun kanthi saestu supados ningkah panjenengan katetepaken ing ngarsanipun Gusti, disekseni dening pasamuan, saguh nata gesang ing jejodhoan wonten ing sapangkrehe Gusti. Sederek Bambang, kados pundi wangsulan panjenengan? Nggih. Nggih. Sederek Evi, kados pundi wangsulan panjenengan? Nggih, Pak. Nggih. Pitakenan dumateng sederek Bambang Wiyarji, menapa panjenengan ngakeni wonten ing ngarsanipun Allah lan pasamuan bilih panjenengan badhe mendhet semah, mempersunting, ngepek bojo sederek Evi Puspita dados semah atau istri panjenengan kalih. Menapa panjenengan aprajanji bilih semah panjenengan mangke mboten badhe panjenengan tilar, nanging panjenengan tresnani, panjenengan ayomi, panjenengan rimati kanthi setya tuhu miturut kewajibanipun tiyang jaler ingkang sae, tiyang jaler ingkang ajri asih dumateng Allah. 3. Menapa panjenengan aprajanji badhe gesang kanthi suci kalian semah panjenengan Mbak Evi kanthi netepi dawuh-dawuhipun ingkang kacethok ing kitab suci. Sederek Bambang Wiyarji, kados pundi wangsulan panjenengan? Nggih. Nggih. Pitakenan dumateng sederek Evi Puspita. Menapa panjenengan ngaken wonten ing ngarsanipun Gusti Allah lan pasamuanipun bilih panjenengan sumadya kapendhet semah dening sederek Bambang Wiyarji. Kalih, menapa panjenengan aprajanji badhe ngajeni, ngormati, bangun turut, nglayani, mitulungi kalian katresnan sarta ing salaminipun sederek Bambang Wiyarji mboten panjenengan tinggal. Nanging namung mligi gesang kalian semah kakung panjenengan dengan hidup suci. 3. Menapa panjenengan aprajanji netepi sedaya perkawis ingkang dados kewajibanipun seorang istri ingkang utami lan ngabekti dumateng Gusti Allah kados ingkang kacetha ing kitab suci. Sederek Evi Puspita, kados pundi wangsulan panjenengan? Nggih. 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 Nggih.
Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, panjenengan sami pinangka seksi bilih ngantos ing wekdal menika sedherek Bambang Wiyarji lan Evi Puspita anggenipun badhe kateguhaken ningkahipun sacara Kristen boten wonten pambenganipun. Mila saderengipun ningkahipun sedherek kekalih katindakaken panjenengan kaaturan majeng satu langkah tambah lagi ya, silahkan berhadapan. Sini ya, cukup. Sedherek Bambang Wiyarji lan sedherek Evi Puspita panjenengan kaaturan jawat asta atau salaman ya. Mic-nya dikasih Mas Bambang. Bapak Ibu kepareng calon pinanganten kekalih badhe aprajanji setya dumateng calon semah lan kagungipun. Sumangga Mas Bambang Wiyarji untuk menyampaikan janjinya, berharap lahir dari hati yang sungguh diucapkan dengan sungguh-sungguh. Pandang calon istrimu dengan cinta kasih, begitu sebaliknya. Ya, Pia, silahkan. Arang-arang. Ini ceklakno. Dilihat. Adik Evi Puspita, saya Bambang Wiyarji menerimamu menjadi istriku. Saya berjanji di hadapan Allah dan jemaatnya bersedia menjadi suami yang setia, bersedia mencintai dan mengasihimu pada saat suka maupun duka, sehat maupun sakit, berkelimpahan maupun berkekurangan selama kita hidup. Saya berjanji akan menjadi suami yang setia dan taat beribadah. Kiranya Tuhan Yesus memberkati dan Roh Kudus meneguhkan janji kita. Amin. Silakan Saudari Evi dengan sungguh-sungguh. Lihat Mas Bambang. Mas Bambang Wiyarji, saya Evi Puspita, menerimamu menjadi suamiku. Saya berjanji di hadapan Allah dan jemaatnya, bersedia menjadi istri yang setia, bersedia mencintai dan menghormatimu pada waktu suka maupun duka, sehat maupun sakit, berkelimpahan maupun berkekurangan selama kita hidup. Saya berjanji akan menjadi istri yang setia dan taat beribadah. Kiranya Tuhan Yesus memberkati dan Roh Kudus meneguhkan janji kita. Amin. Tetap bersalaman menghadap ke sini. Agak maju. Ya. Geser. Untuk mepet. Madep sini. Ya, mepet. Para sedherek pasamuan ingkang kinasih, panjenengan sekseni bilih sedherek kekalih anggenipun badhe sesemahan boten wonten pambenganipun lan ing wekdal menika badhe katetepaken ningkahipun
sacara peneguhan pasamuan kaaturan nderekaken kanthi tertib supados lumampah kanthi prayoga. Maju. Naik. Naik, Pak. Lan sederek Epi Puspita kula minangka abdinipun Allah ingkang jinebatan mirunggan neguhaken nengkertining Allah mugi roh suci madangi manah panjenengan sarta nunggil kanthi katresnan lan berkahi panjenengan kekalih. Kaluhurna Gusti Allah ing Sang Kristus. Amin. Pasamuan kaaturan jumeneng. Kita sami ndedonga. Kepareng kawula sampun sami nyekseni bilih sederek Bambang lan Evi sampun paduka tunggilaken wonten ing pernikahan. Kawula dongaaken sederek kawula kekalih menika dados kulawarga ingkang sae, kulawarga ingkang ajrih asih dumateng paduka, dados perangan masyarakat wah malih dados warganing pasamuan ingkang prayogi. Pinaringana bagas saras rejeki ing panyambut damelipun menawi sawekdal-wekdal Gusti berkahi pinaringan turun utawi anak paduka berkahi sederek kawula menika hikmat kawicaksanan tumunten saged nggulawentah anak peparing paduka kanthi prayogi. Paduka berkahi Bapak Karsono lan Ibu Suratmini, paduka berkahi Bapak Soeharto, tumunten gesangipun tansah nyaosaken pamuji syukur dumateng paduka. Sembah nuwun Duh Gusti, sepisan malih kasaosaken sederek kawula Bambang Wiyarji lan Evi Puspita wonten ing pangayoman paduka. Pinuji kaluhurna asma paduka. Langgeng salami laminipun. Amin. Bapak Ibu kaaturan lenggah. Ini mic saya mati ini. Kenapa? Mati, Mas. Tidak bisa. Dicas, Mas. Baik, silakan mundur sana ya.